Esok iku pranyoto teko saka Kalimantan Timur. Pase saka tlatah Tenggarong. Awit dheweke makarya ana pertambangan batu bara. Nanging gandeng wis meh 6 wulan pranyoto ora mulih. Mula kanggo tombo kangen kelawan keluargane, dheweke merlokake tilik ngomah. Kejaba kangen karo keluargane, uga kangen karo pepujaning atine ya si Welas Asih. Kenya Jawa Barat, Kang Lula ditinggal mati bapa biyunge lan banjur melu bapa pamane. Kang dilalah manggone kapernah tanggane omahe pranyoto. Sakawit Welas Asih makarya dadi pramuniaga ana Singaparna Tasikmalaya. Nanging gandeng jarene makaping-kaping arep diruda peksa anake majikane. Mula dheweke pilih nyambut gawe ana desa. Dadi karyawan ana pabrik rokok ing kutha kelairane pranyoto. Wiwit sepisanan ketemu pranyoto pancen wis kepranan marang Asih. Kenya kang ora akeh gunem. Prasaja kulite kuning langsep kasebut. Senajan nganti suwe oleh nampa pratelan katresnane pranyoto. Tundone Asih gelem nampa tresnane pranyoto. Mung emane saksuwene pranyoto ana Kalimantan. Sesambungane liwat HP rada angel. Awit ing papan nyambut gawene pranyoto ora ana sinyal. Nalika tekan ngomah, pranyoto kaget. Kok kursi sak mejane kang padatan ana ruang tamu ora ana. Mula dheweke banjur takon marang ibune. "Bu, meja lan kursi tamu nika dhateng pundi? Kok kabeh kosong?" "Kowe iki piye to, Pran? Lah disilih nggone Pak Pringgo kono kok." "Pak Pringgo wong tua angkate Asih, Bu." "Lah ewon apa?" "Si Asih sesuk minggu kuwi rak dadi manten to ya. Lah jare kowe wis bola-bali di SMS lan ditelepon Asih nganti pirang-pirang sasi ora bisa nyambung. Asih bola-bali mrene nakokake kowe. Kok jarene kowe wis lali marang dheweke? Angger mrene Asih mung pijer nangis. Nakokake kowe, Pran." Pusono gandeng ana bab kang nuli kudu dilakoni. Nalika dilamar wong, Asih ora bisa suwala. "Napa Asih sampun wawrat rumiyin to, Bu?" "Nek bab kuwi kayane ora." "Lajeng nek aku krungu-krungu, pamane Asih kuwi wis kepotangan budi karo calon besan." Kandane ibune. Pranyoto unjal ambekan landung. Untune kerot, rupane budhek. Dheweke rumangsa mangkel kang gedhe. Nanging sapa kang kudu dimangkeli? Apa arep mangkeli papan oleh nyambut gawe? Kang ning kono ora ana sinyal. Terus akhire Asih ora bisa sesambungan karo dheweke. Apa kudu mangkeli Asih? Kang wis mlenjani janji oleh nedya urip bebarengan kaya prasetyane ing wektu-wektu kepungkur. Haning wong Asih kuwi manut katerangane ibu kaya dene wong kang kanggo mbayar budi. Merga wong tua angkate wis ketanduran budi karo calon maratuwane kuwi. Ati bunek, pikir budek, angel ditumplek. "Pran, kowe nang omah ya. Ibu ndak melu rewang. Kowe nek arep mrono sesuk wae. Dina iki rak lagi nata tratak." "Oh, nggih, Bu." "Gek sarapan, kae ning lemari makan isih ana sego goreng karo sarden." "Nggih, Bu. Nggih, mengke gampil. Anu, Bu, nyuwun ngapunten. Ampun ngendika kalih Asih nek kula wangsul nggih. Saestu lho, Bu." "Jur, ya kene." "Nggih, pokoke ibu mboten sah ngendika nek kula wangsul."
Sak pungkure ibune pranyata muntape sang saya ndodro. Awet pepujaning atine ya mung asih angel golek gantine. Karo dene mindah rasa tresna iku dudu perkara kang gampang. Ora saben kenya bisa kinarya ganti. Kebeneran mbuh sithik mbuh akeh. Pranyata wis nate necep ngelmu saka kiai. Manut dawuhe gurune yen dheweke pinuju muntap kekuatan awake banget ngedap-edapi. Mula kanggo meper pamutahing pikir dheweke nedya sumingkir kang adoh. Mula sakwise nganggo sandangan sak pantese. Pranyata nedya golek weninge pikir. Awit yen ora sumingkir mengko yen tangane nganti tumiba marang apa wae bisa kelakon ajur dadi sewalang-walang. Luweh-luweh yen tumomo ing badane manungsa. Pranyata age-age ngetokake montore. Kang saksuwene iki mung ana jero omah. Montor disetater bablas. Nering ancas dheweke nedya semedi. Ana papan kang gawat keliwat-liwat. Angger kepati-pati. Puntone dheweke leren ana guwa sak cedhake gisik samudra. Manut godhake akeh. Papan kasebut kena dingibaratake satu moro satu mati. Jalma moro keplayu. Manuk mabur ngungkuli papan kuno tiba kapraloyo. Lakune mendung tumiyung. Lakune barat mangemper. Karono kena perbawane papan kasebut. Mula arang kang wani nelasak wewengkon kono. Karono montore bisa dadi pepalang oleh mangsa semedi. Mula dening pranyata tinitipake ana omahe mitra tepungane. Ora rinoso semedine pranyata wis antuk tulung bengi. Ora mangan, ora turu. Lungguh sedakep salaku tunggal. Estining tias nedya golek kupiyo murih age kepeper mangalating kamurkane. Dumadaan ing ngarepe pranyata ana kukus kumelun. Ilanging kukus ana kaki-kaki ngadeg ana ngarepe. Rikma kagulung rawis-rawis. Senajan kakung nanging nginang kaya wanita. Der jugarno anggonira teteki ya kulup. Sira aja kadelarung gonira ambyur ing rasa nglokro. Kenya kang sira ancas iku pancen dudu pintonira. Kang aran jodho iku kulup. Senajana binenggang kelawan Bantala Sosro yakti bakal pinanggih. Paduka menika sinten eyang? Engson kang rumeksa papan kene ngger kanthi tetekinira iku para putra lan wayah ingsun padha ora kuat marang hawa panas kang tuwa saka anggonira. Kula kedah kados pundi eyang? Becek sira enggal mulih minangka sifat kandelira. Ingsun yasane wujud cindhe. Dene katiyasane ngendi papan sira ngagem cindhe iki? Mongko sira ora katon ateges sira bisa ngambah jagating pangalemunan kulup. Mong pomo dipomo aja nganti kinarya nyawang wong kang pinuju saresmi. Yaiku jalu wanita kang pinuju sambung raga ing wanci ratri. Tuladane manten anyar kang nembe lelayaran ing samudraning asmara ya. Menika naminipun menapa eyang? Ya iki kang ing aran cindhe kurung kulup. Matur sewu sembah nuwun eyang. Ya mureh gancang laku nira. Remna netra nira bakal ingsun sini dikara. Sira age tumeka menyang pakuwon nira.
Sakwise pranyoto ngremake mripate, eyang kasebut nuli jojohake tekene kang asesirah naga ing bantala. Pranyoto yayah kabuncang angin, ing kupinge krasa gumrubuk karana lakune yayah sinawatake. Ngerti-ngerti wis tumeka latar omahe. Temenan, senajan pranyoto kepethuk karo wong sak pirang-pirang, para dene ora ana kang sapa aruh kalebu kang padha arep nekani resepsi mantene asih esuk kuwi. Esuk iku pranyoto nedya mbuktekake katiasane cindhe kurung paringane yang sepuh. Pranyoto kasil nlusup ing wewengkon omahe asih tanpa dingerteni dening sapa wae. Dheweke jumujung ireng pungkuran. Pendopo omahe Pak Pringgo yayah doyong-doyongo. Kinebaan sagung tamu. Kanyoto adicara wis bubar ijab. Tekan titiwanci sang juru sumbaga. Nuwung krida maesi temanten. Pranyoto jumujung kamare asih. Kang lagi diwiwiti ngagem busana. Dene manten kakung ana kamar sijine. Jantunge pranyoto dadi gumruduk. Nalika sandangane asih mboko siji dilukar, sak perlu ginanti busana manten. Kulite asih katon mulus resik. Pranyoto bisa weruh wewentean sak randune awake asih kang dilukar saka perangan dhuwur nganti mengisor. Mung kari perangan-perangan pengaji kang katutup sarana sandangan mligi. Nalika manten arep kapanggihaken ana dampari nenggo. Pranyoto ngoncati papan kuno. Dheweke ora saguh nyawang pepujaning atine digandeng priya liya. Mula dheweke pilih sumingkir. Kang dikuwatirake yen dheweke mengko gugat muntape bisa kelakon sasana pawiwahan dadi sungsang bawana balik. Udakara tabuh 12 bengi. Pranyoto teko maneh menyang omahe asih. Manten lanang nginep ana kono. Sakawit pranyoto nedya duwe niat ala yaiku bakal namakake lakune santet marang temanten sakloron. Pranyoto pancen ginaduhan pirang-pirang ilmu kanuragan. Malah-malah makaping-kaping dheweke kasil ngangkat santet kang manjing ana sawijining warga. Nalika dheweke makarya ana Kalimantan Timur, santet kasil kajupuk. Mula saksuwene ana tenggarong, pranyoto diwedeni dening para mitra kerjane kalebu wong tenggarong sak kiwa tengene. Bengi iku pranyoto wis gilik atine. Nedya pasang daru beksi ing kamare manten. Nanging dumadaan atine mangru lan mangu-mangu. Mengko yen asih kang kena, harak dheweke ya melu kelangan. Nanging pranyoto kepengin yen dheweke atine loro. Kudu ana kancane. Mbuh manten lanang, mbuh manten wadon. Piranti wis kasiapake. Rapal mantra wiwit winaca. Nanging dumadaan saka jero kamar manten. Keprungu swara kang kaya dene ngiring atine kudu ndelok. Awit swara mau suarane asih. Swara sesambat nanging sambating nikmat. Sambate asih sang saya ngepingini. Ing atine pranyoto ana panotol. Kumudu-kudu kepengin nyipati. Temenan ing kono ana sesawangan kang nginahake peranging ratri antarane jalu lan wanita. Ya peranging manten anyar kang nembe sepisanan. Nalasa wono wasaning madu asmoro. Asih katon bulet ngiwa nengen. Ngampet rasa saka pangrebasaning sing lanang. Asih katon yen napase ora toto. Wong sak kloron us tanpa wulu. Suku taling tarung. Ateges ngelogeno. Nalika wong sak kloron us mancat undak-undaan tumuju pucuk puncuing rasa. Awake pranyoto melu kerambatan rasa panas. Sang soyo panas, sang soyo panas. Dumadaan awake pranyoto
kaya dene ana kekuatan kang ipatake lan Brook dheweke wis tiba ana tegalan. Nalika dheweke wening ngerti-ngerti yang sepuh wis ngadeg ana ngarepe. Ger, kena ngopo? Sira lirwa karo dawuh ingsun, ha? Cadong deduka eyang, kula kebronget dening manah kula eyang. Angkara murka iku yen diuja dadi memala. Ngerti yo ya kula bawa nepsu iku yen kadadekake bendoro bakal dadi bendoro kang wengis. Nanging yen sira ndadekake ruang bakal dadi ruang kang setya tuhu. Mula agi racuten kamurkaniro balia marang wewening wening kang tuhu wening elingo nalika sira tumindak becik iku ora ana wong kang nyatet lan nulis. Nanging nalika sira tumindak Allah ora ana wong kang lali bundelana petuah ingsun iki ngger yaktine cindhe kurung iku wong gelem nyawiji marang wong kang hambek budi agung mulya. Mula kena sira gunakake kinarya tetulung marang sak padha-padha. Nanging wanter welinge eyang aja pisan-pisan golek pangupa jiwa utawa pamrih kadonyan marang wong sira tulungi. Tindakno kanthi tulus legawa. Wis semene wae welinge eyang karya Basuki kulub. Bubar ngendika mangkono. Eyang sepuh ilang saka pandulu. Wiwit iku pranyoto anane mung legawa. Nampa kasunyatan klebu lila nampa nikahe asih. Awit iku mbok menawa wis dadi garising pepesten. Wektu-wektu candhake pranyoto kaya dene kagembleng jiwane. Ora sithik sedulur kang padha teka njaluk tulung lan usada. Lan wiwit iku ing ngarep omahe katulis Wisma Cindhe Kurung. Saya suwe tamune saya akeh lan tanpa tinarik dana beya kejaba lilane kang padha njaluk tulung.